baik saja Aremania. Persiapan menunggu kedatangan bis tim Arema di Stadion Kanjuruhan Kabupaten Malang. Kedatangan tim Trans FC. Jaduk. Dhuwur-dhuwur kok maine. Redek iki wirang menit iki. Sopo iku? Main asing. Oh, iko. Gonjales karo pengawale yo. Gonzales turun. Gonzales. Halo. Woi, salam satu jiwa. Arema. Menemui keluarganya di sini. Sopo iku Ali jenenge. Habis.